Sumangga kula suwun pengantin putri saged dipun aturi mlebet wonten anggenan mriki. Hele iki mesti ditutupi. Iya ancane beda ya. Bayu ditolak, awakmu sing ganteng ya ditolak. Nah, pengantin sampun wonten ing pelaminan. Alhamdulillah Mas Muhammad Ruhyan lan Mbak Sumiati Dewi wis resmi wis sah, saiki aku ana pesen kanggo pengantin kloron sing sepisan. Kawin iku pancen seneng nanging aja seneng kawin. Cukup pisan iki. Ojo tok bulan kalian mampus konyan, mung sepisan, nek elek ora iso diganti. Nah, sing ping pindho menungso urip. Delon bapakmu kudu kayake mari ngene ya arep rabi sisan. Delon cowoket kaya jenang. Sing terakhir, iki kan wis pasangan serasi, Mia lan Yayan. Nek digabung jadi Miayan. Pas serasi uwin. Nah, saiki dibuka kerudunge. Kanthi donga nggih. Nggih. Bismillah. Duduk awakmu, kuiku, Yayan. Cekel-cekel. Nang bojone. Apa ngarai pengen? Iya. Apa? Kenal no, teman-teman penku. Halo. Iya, aku wes tau. Ya toh, Sar? Iya, waktu ku Mia aku lo ngintip-ngintip dateng nang acara kelulusan. Gitu, Sar.